Sukate nduk dhuwur. Hah? Piye? Oh, iri kok sing ndi? Ireng piye? Iki motone keculek putih. Sing ndi? Ini yoga iki. Sing ndi? Sisi tengen. Sing udah sendi kok. Kedul dhewe lho, Dik. Sing ireng ta? Iya. Sing abang lho. Lho, motone lho, keculek paling di sini. Sukate nduk dhuwur. Kudu tak dokne. Mas tak combor papi. Yo, kedulnya ada dipakakne. Iya, gede mbak-mbek. Mana ada kamu? Gorong. Ada bapakmu. Enek. Yo warani isuk-isuk wis ngresik-ngresik iki. Ini mati yo. Iya. Banyak plus mereka ini kok tahu ya iso. Dandani mana? Hah? Tandon. Bocor-bocor sih no. Tandon ini senana lek gak miline gedine gak enak. Kayak ngumbai lho tukangane. Apa nih? Lamang. Oh, wae ngedusi. Terus sing klemis-klemis sing kunjung-kunjung. Pisah nek jane Mas. Lanange. Lanange dhewe. Iku suarane kok sentek yo. Kok jaran kok. Ngono. Ya, jaran. Iki lho paling mripate keculek kuwi. Kok mau lho? Ajane ku wae ngadai letonge sak wedhus iki. Mutah-mutah ngono. Ini ndelone. Lha iki gak mau anu dhuwur iki. Ndelone kok ora aku sih. Mesti 500. Wis aku atus ae sih. Kok gak terus rai ku mbek gorong. Beluk-beluken kok ono-ono. Ya wis jarah. Iki lak timbang sedo. Golek nduk ndi berarti kamu. Kono meneh kono. Istirahat aja mangan ae, turu-turu ngono. Ya wae turu sik yamin iki kok mosok njaluk mangan. Besok wis wae comboran ya. Berubuk. Males nyarakne rono. Yo ngono ayem. Yo. Kolame pu indahane bapak kono lho. Banyune penak, kene banyune larang kok. Gak iso ngeseni nduk kene. Oh, dewiane. Klopo ndi? Iku lho. Gak uwah ya klopone. Kan terus. Ya wah nek ngono kok. Aduh, panas ya, Mas. Biar nek sinar matahari bisa mendung kalau dan. Tuh, kayak jaran. Dah ya suaramu kok hilang. Ya ora kesak jaran unik ya yo. Sini aku tak joko kan. Tambah. Suaranya kayak jaran. Iki lho wangel liwat lopo iki. Yo, dibiukne lewat kene. Iki dandan ana ta? Lho, rusak iki lho. Suaranya unik. Suaranya jaran.
Ya, ya. Letuk biasa pula kok. Kayak suara jalan nih. Sing ndi gak gelem. Sing poteh dah. Saya gak gelem itu goblok. Di makanan enak. Apa gemilina? Apa itu? Waduh kok. Dadap. Wes yo kah? Lu sarapan. Gak jarang-jarang tak ya manis mangan ya udah sih yo. Wah, rambutan. Wis sak rene kok. Lha aku yo narik kok wong keteleran kok. Buat hati. Pintas mulih ngaret teh. Lah gak tak pae ikut keteleran lho. Ya. Wah. Kok kakak meneh. Ngene emak. Arek sanggar dan mampir. Iya apa yo? Jinsan apa? Jinsan. Panganan apa? Cina. Wek ndoke barang ya. Oh, ndoke poteh nang dadak. Ya udah tambah sing apik ndukune nanti mesti. Lha ana poteh, Bang. Aku tak dadar nang nek tembak keting. Tutoriale ku tambah sing apik kuninge. Piye? Heeh. Bukan apa, Mang? Ayo lihat deh. Rasane pentol ya. Hmm? Saweneng lek ora-ora. Alhamdulillah nek panas. Jarang-jarang lur nek panas ini. Wis rada anget. Seger. Oh, gunung-gunungnya kelihatan. Suasananya cerah. Yes, alhamdulillah. Nanti mak mang. Ya. Enak ya? Enggak enak nih, Bang. Teman anu. Enak iki. Juga kan tak enak, cepet-cepet ya, Bang.
Kesuwen aja deh sama nang Tegal tuh muka. Oke guys, hasil panennya dewi. Wah limo ya. Syukur ya yang dewi goreng. Lah ya. Nah itu. Hei, fotone. Fotone duren. Meringis. Satu. Mebe dengklek sing jebol-jebol lho, Lur. Mbak kasur kayak ngene lho. Balik. Yes. Dengklek amoh sing gawe nunggu warung. Sedikit nunggu warung lho kene. Tadi nganu lho. Suasananya cerah sekali anaknya. Tadi ini pengangguran. Ayo dandan kah? Ayo dandan. Ambo, dari kaji anu toko nih ya. Masa bar beduk ya. Pembanaran. Wah, latare lho. Apa? Gedung duren memakai. Gedung duren yang belum ada. Apa? Gedung duren. Siapa ini sih? Gunung turun. Apa ini kok sore aja nggak ceplok nih kami nih sih. Nyantai masih mari ngarit. Sukro Net Channel.